Mimi Erni, Mama Warsati, tulung aku lagama. Karo Kang Aris pengantin. Mertua ikang nyawat baik. Ajaklah dari mertua, si penting Mas Yanto duwe istri sayang lan suka Konon ya Kang, mertua nomor loro. wan manding Cipunagara nih kene mah ora. Lah kau wong kene mah. Iya ya Kang. Mertua ora ikut campur karo urusan anak mantu. Bener Kang. Si penting doa kanggo anak. Amin. Hei, Aja sini sedih. Mama Lurah. kue rapi beli nurut lagi. Maksa mangkat ning luar negeri. Kesirian tangga kuri sampai tega ninggal anak lan laki. Pengen nyenengkan wong lanang maksudnya mah. Maksudnya mah yang bantu usaha. melas ya Mas. Ya ayo kita berdoa kanggo istri. Yen langka kabar berita borok-borok teka kiriman padahal wis ento kontrake krungu jare balik ning wong tuane. Mimi Erni, Mama Warsati, Dari cerita dari wadon wis balik. Tapi balik ke orang yang laki nih. orang yang kita Mas balik ke ning wong tuane. Mas kasih balas ya Mas, jangan receh beli. Aja kemuyu menesku. Mas ketemu Nangis. Aja nangis mas tenang. Doa dari Gusti Allah. rumah tangga bakal pisahan gara-gara mertua campur tangan. Wong wadon maksa jaluk pegatan, anak loro pasti sing dadi korban. Hey. Kanggo bos kelana muda ya Kang Awadi beserta ibu. Melu ning mimi bapak walon, melu ning mama mbok walon. Nok ayu arep melu ning sapa, yen sira maksa jaluk berpisah. Yen langka kabar berita borok-borok teka kirimane padahal wis ento kontrake krungu jare balik ning wong tuane. Kanggo bos Tangerang suwun buat tuan rumah Kang Barjo, buat Mimi nanti ya. Rumah tangga bakal pisahan gara-gara mertua campur tangan. Wong wadon maksa jaluk beresan, anak loro sampai sing dadi korban.
jaluk